Sing metu saka kakurangan. Oh, ngaten. Iya. Lajeng kekalipun badhe nyeratake Pak Yoga Bintang Rogo. Wayang cowok bangsa Bayu Buddha dia iki. Wah, nggih Pak Yoga beto mati. Hitap yake Pak Yoga. Kok sira itu akan tahu.
saged lemangun mokan layon Jalan memak Pakanan niro aduh kumbakutan Prakno marakan Nyai Dewi yang mendawa Nyai Dewi aku lelaki kecil panarimo sing kampung Yusyai dene bersama tuaku kawan anak kumpuk prilang nginok ono mak mungkin malah besuatu anak nggur paling malah aku anak Yusyai nggih ingkang baken menika panjenengan kayane Kang Putra menika kraos wonten mriki. Nggih saentene nggih Nyai Dewi. Saentene mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih, Nyai Dewi. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kirangipun Nyai Dewi. Ora ana sing kurang Nyai, malah kaporo luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa ngomong oh mana hilang dengan buka bidan dengan orang anak-anak nggih wong kula niki guru maosi dados tetuangganing para kawula wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake wonten mriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe nyipeng wonten mriki nggih. Kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya, ini lagi kecil sing kampung Bombay ini. Pripun. Tak sawan liwit om dino tulung bulan ikut pilek lawan pajak dan puasan ini. Ulawan awan-awan mangan dan beri tak sawan keluar kau puri. Sajak lomobang singapun untuk dirasani Yai sing kepancen kuwi gerak bentuk sing kok pikir lompo morenya kanjak lombok menawati salah anak-anak kabeh bisa ngenteng-ngenteng sanjang mujalaran yen Yai demang susah sing ngompet ilmu ora kepenak kuya opo kira-kira kadung sampeyan aku mampang ngomong kene Yai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu mboten wonten menapa-menapa lakar kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kang padusunan. Kula bilih saben dintenipun menika nggih wonten ewa-ewangan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Langsung wonten dawa janjian nang opo nang nenten lho Nyai Dewi. Nyi. Karo ngomong apa? Matur napa wontenipun kok Ora kena. Loh. Ora kena, kowe ora kena mikir apa-apa. Mung bangune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi. Panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku wis krasan mapan ora mangati ya. Yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken Manahilan dumateng Paduka kaliyan Kang Putra. Yai. Pripun? Perhatian Yai luwih becik kowe kanggo panane pengen dipo panane jalaran. Para sepuh padha paring jago Pripun. yen wong jagung nganti luwih saka setengah dina sing wis mangking dadi kulawan Yai.
Jajak dengan kini bersama kawan Lagi dijual jatah langkah Ambil blok dua mana hilang Wong ngoten. Orang jatuh bersokil dan yuk hilang Nggih, nggih, nggih. Ning nyuwun pangapunten mila kula kala wau sampun matur kaliyan Paduka Nyai Dewi. Menawi Paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken mangahilan dhateng Paduka kaliyan ingkang putra. Kula ngaten. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian Paduka Nyai Dewi. Ya ora itu lho kamu pokok tinggi lagi Manahilan menika ke bawah keraton Ngeka Cakra. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa daging manungsa. Ngeten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyowanaken asok bulebet wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kalian warga Manahilan prayogi kula kalian keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Nyai Nggih leres menika. Leres. Kula sampun matur dhateng Ki Demang menika ta supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Kiai Piye. jadi umpamanya kowe bisa ngaturake salah siji warga Manahilan kowe iso ngaturake abon-abon kanggo Prabu Baka bakal layem tentrem ana masyarakat Manahilan kene. Mungkin nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kono dene ora kawan Jagono kang terus pucuk-pucuk terus nuwun ngene. Anjingnya aku terus ngomong kami sama sekolah aku bisa ditanggung jawab mungkin malam-malam malah kabel si angin ojo naik gemang ojo anak bukan lawan kumsat di tangan Prabu Baka aku yang itu ya Ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. aku arep dadi korban pancen aku sing nyuwun mopo tak aku kudu sing kono Nggih mriku. aku kudu aku sampeyan urip ya aku yo kudu panai Prabu Baka dengan kudu anak-anakku Aku tak tentang sendiri Aku sulit dekat sopannya Dan aku waktu itu lakukan Aku jaluk hati banget Aku balik ke panai Prabu Baka Dekat kalau pedongnya Perkobul sandang tangan Kabeh kewan setu sing luwih tuwa kali kok wae.
ผมอยู่เป็นโกลงกลุ่มมงที่เลี้ยวอยู่กับสัตว์จุด ป้าผู้โตก็ไปพาไปเดินทางไปที่โคตรทางไปที่ทางโบราณที่เป็นผาและโกงพอผมย้ายไปบริษัทเกี่ยวมาหาวัตถุที่อยู่ในตัวพอผมในตัวที่โคตรทางความมาอามาเลยแล้วก็พาจะตกป้าผู้โตว่าเรื่องสามป้าเรื่องที่โลโก้เลยเรื่องที่โลโก้เลยแล้วก็ว่ารถที่ตาตาแล้วผู้ที่เยอะโอ้โหเราทำมาพวกเกี่ยวกับโลกโลกว่าเราทำตัวเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรื่องราวที่หาตัวสองมานั่งพูดมาเก็บอ่างเก็บตาเราดาวาวิโลกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นการที่ป้าไอ้พระผู้บอกเก็บอ่างผู้ไอ้สุดท้ายป้าไอ้พระผู้บอกโจโกเป็นจับตีปางอะไรปราบผู้โจโกเป็นเช็คอักผู้ไร ผู้ไร อักผู้ไร ตัวอะไรตัวคนชาวบ้านทำมาจี แต่ทางนี้ บาลกาบอกพระผู้ทรงอาลัยปาเป็นที่ใช้ใช้รักผู้เป็นการสินฝ่ายหลวงที่ ไก่หลักตุ่มตุ่มที่นาโกะ กลายเป็นพระผู้ทรงต่อไปรักผู้เป็นรักเป็นการแต่โกโกโกตรงนี้มาพาราไม่เคยรู้เลยแต่ดาววานุราวันที่จะจัดนักโกโรโรยันเป็นประมาณ7 เดือนอาจจะแต่มาที่มาที่จะจัดนักโกโรยัน วันนี้ไก่หลักตุ่มตุ่มโกะ ถ้าจะดูเลยมาตัวเขาที่เราที่โกตั้งที่ตัวไปไกลกันละเราก็เป็นแค่พลังของนักโกโรกับที่โกโอปามาญาตัวที่ต้องการพลังป่ามันคนโตวันโนวันตัดแต่โลกที่โกที่เราไปเปิดใจในกองโลกมาคนมาเรียกส่ง มันจะเรียนมันจะเรียนมันจะเรียนมันจะนี่จะต่อมาถึงร่วงเรา ที่บอกกับที่เลี้ยงยาย นี่กี่วันเส้นที่รำบุกไงก็จอกก็เส้นที่รำบุกปากทุกบอกก็เยอะการtangis atau malah ini kewan rebuk ngestina rembuk prabu rembuk rembuk perang barang itu wau janjane sampean niku sinten jane sampean niku sinten janjaneโยกยายประทับใจใหญ่จากเวลาที่หลับแก้วันใหม่โยงอาชีพมที่หลับแก้วันที่วันปราบผู้ป่าที่วงตรงเจียาที่เจียญี่ปุ่นเจียนาโยตรงเจียญี่ปุ่นฝั่งมีวงอาณาอุปกรณ์ปั่นโยวง เจ้าสังเตวิสังเตวิเฮ้ยยายลูกเอ้ยลูกเอ้ย Apa
ora apa. Janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu gek iya apa dudu. Tibane padha panjenengan Dewi Kunti Tali Brata. Sampun tekono kiai. Niku putra panjenengan. Iya anakku. Berarti putra panjenengan kan Raden Setyaki ya. Kok ora tau dilayang. Lho, sapa? Putrane Dewi Kunti ini. Anakku ora mau pembantu yo pun kunci wong iki sing panenggak jenenge Broto Keno. Sing bagus kae jenenge Pramati sing pembar kae sing lawan santen. Lah, nggih Sang Dewi nggih ngaturaken dongeng panggung ingkang tanpa pepindhan kula nyuwun pangapunten sadèrèngipun ngawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula. Malah aku sing jalu ngaku sing aku ngerti kula Boten ngrepoti pun boten ngrepoti kula lila gawa lair terus sing batos Sang Dewi. Wis ana kesatuan saka anakku Broto Keno. Kok menawa iki apa dadi jalanan labu iki Broto Keno kanggo bebrayan aku arep dadi tameng wong manah iki. Nggih, Dewi anakku bisa sembuh gandeng karo yen akeh Prabu Joko bakal sirna kepedhut sing gawe iris karo negara kok kene kiai. Pun kula pun pitados ngoten. Kula pun pitados. Yen iki manahilan mesti badhe pikantuk pitulungan saking kersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan ingkang putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Ya cuma yo Broto Keno Dipun lopo. banjur karepmu Direki. Besok akan ngomong direki aku dalam amin. Panget ku dari judul baik tak jayu. Muka-muka ku hasut badan. Biar taake Prabu Joko arti dapat kehatan orang koko-koko ini.
Muga-muga kakang Wobroko sira bisa tingkap karya Injil lan kurban dalu paduka kanjeng. Kanjeng Mang. Kula Sang Dewi Perintah marang anakmu supaya nyerekake kabeh wong-wong kadesan kabeh ngeseni kelawan Subrata Senga. nggih ngestokaken dawuh Sang Dewi nggih ngestokaken dawuh pun kula jagake mesti menangi. Condong Rawan. Wonten timbalan karena dawuh Sang Dewi. Nuwun pangestu marang bapakmu kewan-ewan ngono lakoni iyo Rawan. Inggih, Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman mombyo lampahipun Raden Bratasena. Iya tak pangestani banyu iki pangestuku marang kowe. Kabeh derek wat madya bola kabeh nderekake. Ayo nyi kowe ndang blocone pasar iki. Sungguh